Wah, lagune niku oke. Pepet rangkul syuting kirim. Lali lho kon. Rahasia. Iki calon mantu tol jidol, calon mantu gak sida. Calon mantu ayune kaya gak iso turu aku di mantu iki yo. Masuk yo. Maju. Rasa kangen ra bisa mari amung sliramu kang bisa nambani ae iki kamera foto Mas foto kok kirimnya nang lor lapangan jelas nah ya iki ngerti omahku masalahnya ayo calon mantune kaya kene yo tangane yo masuk